Ngopo? Lho, Mang Sawang. Aduh. Sampeyan nek mateni bocah niki sampeyan nah getun. Sebabe niki anake aja guyon lho Semar. Ketemu pirang perkara. Kula sing iso nyejarahke ning butuhe kula iso matur nek niku anake. Lho edan ane, mboten edan. Niku tenan. Sopo Semar, aku dikandhani. Wah, malah narik suweng. Nyopet. Kula neming suweng kaya ngoten niku duwe. Wah, apa iya? Iki sapa kek kok Niki Pakde. Lho. Pakde kakangne bapak. Lah, yen ngono aku tak takon karo Pakde wae. Ya ampun, nek takon iki tenan pun ngerti. Sing dhuwur nika ya Pakde. Ning sampean kudu takon Bathara Guru. Arep niki wis ngerti bapak ibu sampean ning kudu takon Bathara Guru. Mergo niku nggih srana ngapokke Bathara Guru le misahke wong tuwa sampean karo sampean. Wah, mati dening aku Bathara Guru. Wis dikapake. Kirang dipun menapak-menapakaken wong nyatane disenggol kaya aku moh. Mokal kelakone ora eneng wong kok tanpa disenggol. Tenan mbok ya wani mati aku. Wis. Ngono kok sujana ya. Nek dibandingke sampean iku disenggol wong pira aku tak takon. Ewadene Ndara Dresana ora tau nesu, ora tau piye-piye. Engkono barang ming di gawa karo Dewa Serani ora dikapa-apa kok sampean wis disenggol wong siram jamas pitung sendang dekul atus ora. Senengane ngono to. Iki sapa, Kek? Sing bagus niku Ingkang Rama. Sapa? Raden Janaka. Lho, iki bapakku Bapak Janaka. Nggih. Lah sing putri niku ibu sampean dicolong saka kandutan ingkang ibu Wali Bathari Durga niku. Kasinggihan sabda pangandika paduka Rama Pukulun. Nyatanipun anggen kula bebrayan kaliyan inggih menika Pangeran Arjuna sakmangke sampun pinaringan woing katresnan inggih menika wujud jejabang ingkang kinandhut ingkang putra pun Dresanala Rama Pukulun jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara waladala. Wah, lakon penjangkaku nggonku momong mantu ngemban putu. Ya mung sajroning pun Rama sapejagung lawan sira atmajaku sakloron Dresanala. Wonten paring adhawuh Kanjeng Rama nimbali dhateng ingkang putra pun Dresanala kanggo ngantep atempi lawan penggaling pun Rama marata coba pratelakna spirata gedhening katresnanmu kelawan bojomu si Arjuna. Inggih. Menawi paduka ndanga kaliyan ingkang putra menapa boten langkung miyen menawi paduka ndanga kaliyan putra paduka inggih menika pun Pangeran Arjuna. Janaka wonten paring adhawuh Rama Pukulun. Para coba pratelakna sepira gedhening katresnanmu kelawan anakku Dresanala. Menawi katanding ageng tuwin inggiling Gunung Mahameru. Kula kinten tasih ageng katresnan kula lawan Yayi Dresanala Rama Pukulun. Dresanala wonten paring adhawuh gedhening katresnane Janaka lawan sira kula embane luwih gedhe tinimbang Gunung Mahameru lan luwih dhuwur tinimbang Gunung Mahameru. Para coba yen to saiki anak wadon kepiye mungguh katresnanmu kelawan garwamu si Janaka. Menawi katresnan kula mboten ageng Kanjeng Rama namung cekap inggih menika sakuku cemeng kula Rama. Lho kosek kuwi tegese ora mathuk, kuwi tegese ora jumbuh lan ora sak traju.
Katresnane Janaka ngungkuli gedhening Gunung Mahameru, lah kok dadi katresnanmu mung sak gedhening kuku ireng kuwi lire kepiye? Menawi gunung menika dangu sangsaning dangu kaprawasa ing alam satemah saged gempal. Langkung-langkung menawi gunung menika mangke lajeng kurda tegesipun gunung menika mangke kurda menika ngedalaken isen-isenipun satemah gunung menika wau ingkang ketingal ageng satemah dados salit karana rumpal kaprapal kaprebawan dening donya menika nanging kula nuwun sewu Rama menawi sak kuku ireng ingkang kula aturaken menika ngimbanipun boten badhe telas lire piye kok nganti ora entek enjing dipun pagas sonten badhe tukul sonten dipun pagas enjing tentu badhe tukul malih mekaten boten badhe telas ngantos sak telasing puputing umuripun ingkang putra pun Dresanala Kanjeng Rama. Lah dalah jagat ya bathira jagat pangestungkur. Wah, nadan mung sithik tembungmu nanging jero yen to dionceki. Ya wis. Perkara katresnan ora usah padha gedhen-gedhenan, ora usah padha dhuwur-dhuwuran. Sing wigati sakarone saiki wis didadekake siji kelawan panguwasaning dat kamurweng dat. Pun Rama mung melu memuja. Muga-muga lering Jabang Bayi iki nandut dening anakku Dresanala nir ing Sambikala ya mung apa to sababe dene pun Rama ngajak kelawan sira sakloron sak pejagong ana ing pendopo Kayiwangan Swarga Dahana. Dresanala. Kumetap penggaling pun Rama yen to kelingan kelawan lakon ingkang wis kepungkur udakara 3 dina kepungkur. Nalika semana pun Rama nyumpena dene pasemenaning pun Rama ora ali kejaba mung Dresanala ingkang wis tak dhawuhake kelawan Si Arjuna, lah kok jroning pasumpenan tak dandani cara manten. Iki mau pralampita sing kepiye lan apa werdining pasumpenan iki? Nggih, anakku Dresanala. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngrakena sesangka. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mango nengi lerwu sing duka cipta berbudi mandana raras ing kocap kacahita nalika semanten kendel Sang Hyang Budhawaka ngenyoparing dawuh dadak sakala ing mangke kawontenan Swarga Dahana kaya ketaman begawa peteng dedet lilimengan tanah sanes kejawi amung tindaking Sang Hyang Manikmaya miwah Sang Hyang Permoni ya Pandya Betari Durga ing nalika semanten arsa jumujuk wonten ing Swarga Dahana anyidra ponang Jabang Bayi ingkang kinandhut dening Sang Dresanala. Sigra tanggap Sang Pandya Betari Durga manjing angganing Sang Dresanala. Bayi ngemapan wonten ing kandhutan cinitra medal saking jagating Sang Dresanala kagiat kadrakasan inggih putra Sang Hyang Bathara Brahma wau.
Rama temira ingsun prihatin waspagung mijil Tudatan pokarya sengkang rinemegan Gusti ora kosek kowe nyat saka pelungguhan tumuli ambruk ana ing pepangkon ing Rama Dresanala eneng apa? Eneng apa Dresanala? Mugi dados ing kawuningan Kanjeng Rama mboten kanthi kanyana-nyana. Nalika semanten sekedhap sumrepet panonipun ingkang putra pun Dresanala. Kanjeng Rama kula atrimaos-paosaken dhateng raga kula dhateng wujudanipun ingkang putra pun Dresanala. Ingkang sekawit kula ngandhut ponang jabang bayi ingkang sampun dungkap Sabta Candra. Nanging boten ngertosaken paranipun Kanjeng Rama jejabang ical saking kandhutan. Lho, ilang piye Dresanala? Nyutanipun padaran kula ingkang sakawit menjuluk samangke lajeng bali kados wingi uni Kanjeng Rama. Lho, lha iki pakartine sapa? Lah kok dadi jejabang ilang saka kandhutane anakku wadon Dresanala Janaka. Kowe bojone aja meneng wae Janaka. Dewa yen nuntun awa ngabrang Yana dewa yen nuntun awa kaprang kasangsayan ero wang-wang ulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk mboten kanthi kanyana-nyana rawuh paduka Sang Hyang Jagat Girinata wonten ing kayiwangan swarga dahana. Bathara Brahma ya luntampa. Yang pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya. Nini Dresanala luntampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Ulun waspadake saka Ndirgantara teka kahanan swarga dahana beneh kelawan adat ingkang wis kelakon. Brahma ana apa? Teka cawus buaya kita, rengu pasuryan kita Bathara Brahma. Ulun malah kepasang yuk katuji nudine rawuh paduka dinten sakmange angepasi dhateng lampaning kengidape-dapi Bu Ulun. Lakon ngidape-dapi kepriwe? Nalika semanten paduka prisa piyambak bilih anak kula Dresanala ingkang sampun sawetawis kula jodhoaken kaliyan Janaka. Nalika semanten sampun pinaringan woh ing katresnan wujud putra ingkang kinandhut dening anak kula pun Dresanala. Nanging mugi andadosna ing kawuningan nembe kemawon kula kanthi sak pejagung wonten kaelokaning jagat ingkang tumama wonten angganipun anak kula pun Dresanala. Jejabang ingkang yuswa Sabta Candra elang saking kandhutanipun anak kula pun Dresanala pukulun ing
Kagatrisang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawana Iyang Pukulun mugi keparenga suka lilaning penggali paduka Iyang Pukulun keparenga paring pambiyantu dhateng ingkang wayah pun Dresana lang upaya wonten pundi dunungipun anak kula Nini wonten dawuh satemene ulun prapta iki ulun bakal sak jarwa kalawan kita sak kloron ngerti yo lamun sejatine ulun prapta ana ing swarga dahana iki sayekti mung kepengin junjung kelawan derajat atmaja kita ya kuwi Nini Dresana Brama liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten jalaran kayangan Suralaya mbutuhake ya widodari ngulah beksa widodari Langentaya mongko ingkang piniji minangka dadi jangkeping widodari ingkang ngulah beksa mau ya kuwi atmaja kita wayah ulun Nini Dresana nanging gandeng Nini Dresana wis ngandhut mongko widodari ingkang ngulah beksa mau mbuya kena kagungan putra lan mbuya kena diwengku dening priya mula aja dadi kageting atinira apan ulun ingkang dawuh kelawan permoni ya Bathari Durga supaya nyidra kelawan atmaja kita ing mapan kandhutan kita ingkang Yuswa Sapta Candra kuwi mau Bathara Brama ulun semban kula Ulun jimat sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng dalan iki namung paduka pengayoman kula kenging menapa paduka Wentala dhateng ang putrapun Bathara Brama menapa inggih tasih kirang widodari ingkang tasih kenya nanging sabab menapa dene anak kula ingkang piniji minangka dados widodari ing ngulah beksa wonten ing Kahyuwangan ngantos paduka Mentala ngecali dhateng memani ing manah kula inggih menika pun wayah kula ingkang kinandhut dening pun Dresana Pukulun. Kula nyuwun paduka ngunduraken utawi mangsulaken wayah kula ingkang kinandhut dening pun Dresana. Anak kula ngantos mboten supe Purwadasina kados mekaten menika Pukulun Brama. Ingkang nyekel panguwasa kadiwatan kuwi ulun. Ulun wenang jenenge Bor kelawan para widodari lan para dewa. Kita ora usah ngrepo kelawan panjenengan ulun. Apan wis kaya mengkono lakone atmaja kita Dresana. Kita kudu sumingkir saka papan kene. Ulun ingkang bakal murba masira kalawan si Dresana nanging Pukulun menika anak kula. Ulun ngerti. Ulun ngerti lamun Dresana ki atmaja kita. Nanging wektu dina iki ulun ngersakake Dresana bakal ulun kanthi ana ing Suralaya. Ulun kula nyuwun kanthi sanget Brama. Kita isih kepengin dadi dewa apa kepengin ulun copot kelenggan kita minangka ganeping dewa waduh ulun awrat anggen kula badhe nglampahi Pukulun yen kita manut kalawan panjenengan ulun kita sumingkir nah yen kita ora manut kalawan panjenengan ulun aja kelakon dosa wiwit dina iki mandya ucape Bathara Gurak sebdakake dadi werjit cacing waduh nyuwun pangapunten Pukulun Wangsit pindha kombang ngajaping tawang susuh angin susuh angin ngendi nggone
Dewa Srani, wonten timbalan Rama Ulun. Apa kang dadi pamutah kita lan panjenengan ulun duk nalika ning Suralaya kelawan ibu kita Permoni dina samengko wis bakal kasembadan. Marata gage sawangan. Dresanala ora eling Purwodasina. Dene atmajaning Dresanala ingkang mapan ing kandutan wis cinidra dening Permoni. Kang mangkono Bathari Durga ingkang bakal ngruwat kelawan jejabang ayu kongsi ganggu gawe nggon kita bebrayan kelawan Dresanala. Lan Dresanala ingkang wis ora eling iki boyongen ana ing Tunggul Malaya. Iki dadi kukupaning atmajaku Dewa Sraninggir, atmajaku bocah bagus. Ing Nalindra Mbekmarwa sing sang mangkyat kurda kata kaping Irika sang pinarwasa. Oh, waduh, Rama Pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mboten kanthi kanyono-nyono jebul rikal sak mangke kasembadan penjangkanipun ingkang putra. Kula kepengin mengku garwa kalian pun Kakang Mbok Dresanala. Lila paduka Hyang Adi Pukulun kemareng kula mboyong dhateng Kakang Mbok dhateng Tunggul Malaya. Purbawasisa wis ana ing ngastamunggir atmajaku Dewa Srani. Matur sembah nuwun Pukulun. Mbok bola kali cedhe sapa sing gawe. Mila kok pepanggihan wonten ing Bale Martya Kunda Manik panjenengan namung rembagan kan ingkang rayi pun Permoni lan pun Dewa Srani. Ya, kula kuwatir. Tumunten kula nuwun sewu lho, Di. Midhangetaken menapa dados rembakipun Adi Pramesti Bathara Guru lan pun Bathari Durga menapa dene Dewa Srani. Inggih, Kakang. Lah, ndara dasih. Lah kok ngaten to, Di, pakartinipun? Kena lho, kenging mawon panjenengan menika mituruti dhateng pamutahipun bojo. Bathari Durga menika nuwun sewu. Nadyan sampun panjenengan setrakaken wonten ing jagat dados dewaning panggedha pangrencana ning nuwun sewu nika rak tilas panjenengan. Panjenengan mituruti pamutahipun tilasan menika ora apa-apa. Ning ya aja terus banget-banget ta ya. Aja banget-banget. Tur malih kula tak matur lan paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Jagat menika wong wedok menika digelar ora mung sak godhong kira. Kelor. Adan? Wong wadon werna-werna. Monggo Dewa Srani menika isih enom, isih muda. Lah kok pengen duwe bojo kok gayu wong wadon kok wis diwengku dening priya niku tegesipun rak ngrusak pagrayu. Menika mboten dipun parengaken. Lah kok panjenengan malah ndombani menika pripun? Mboten mung ndombani. Ning panjenengan wis mentala arep ngilangi nyawa bocah sing ora duwe dosa inggih menika sing dikandhut dening pun Dresanala. Terus lumpute bocah menika menapa kula tak nyuwun prisa. Jare panjenengan tau tate paring pangandikan nek bayi lair menika dereng kinantenan dedosan menapa kemawon. Wah bayi urung lair niku ya tegese urung duwe dosa, kok panjenengan mentala mejahi. Kula mboten mejahi. Nanging mejahi pun Permoni. Ning nek mboten saking Palila ndika Adi Pramesti Bathara Guru mboten badhe kelampahan Durga wani mateni bayi sing urung duwe dosa. Wah. Lah nek kaya ngoten iki kayangan iki wis malik, Di. Kayangan niku nggon kautaman, kayangan menika nggon kabecikan, kayangan menika nggon bab sing prayoga lan bab sing apik ning nyatanipun sak menika sampun boten. Kayangan iki nggon sing elek, kayangan nggon sing ala. Merga dewaning para dewa wis minger keblate, wis ora iso dikandhani. Wis nuruti marang pati sing ora prayoga. Wah, kula mboten cocok, kula mboten mathuk, kula mboten gathuk. Lajeng kemareng paduka Kakang Rada sak menika kados pundi? Dresanala dipun mangsulaken kaliyan pun Janaka. Bayi sing dijupuk karo Didurga balekke ning kandhutane si Dresanala. Niku apike. Dewa Srani rabi kaliyan sinten? Nah, sembuh ora ngerti aku. Arep dirabek karo sapa niku?
Gumantung Dewa Srani sing baku wong Rabi niku aja ngrebut bojone wong liya niku aja. Monggo Dresana niku wis dadi bojone Janaka. Ora, akan direbut. Wah, jan. Lah niki lho, Dewa Srani ki eleke teng mriki niki. Wah. Wong senengane kok tilasan lho. Wah. Kencang karo daya Pak Papong bobolan kali cedhe sapa sing gawe. Nika kula mboten mathuk, kula mboten cocok. Nek paduka diprati Bathara Guru mboten ndaraturipun ing Raka Sedhik Mangdal monggo mboten napa-napa ning dina niki pun kula mboten ajeng melu-melu. Kula ora arep tumut-tumut, nek perlu kula ora arep dadi dewa. Gunane apa kula dadi dewa? Nek dewaning para dewa wis mengeng kiblate, wis minger kiblate, wis menggok dalane. Wis ora ana gunane kula dadi ganeping para dewa. Kadewatan kula aturaken. Monggo, mboten napa-napa. Ora dadi dewa ora paten. Kakang badhe dados napa? Halo, nek niki nabon niku ora kudu pinter kok. Katon wani diandane wis. Wah, bodoh kok nular. Inggih, Kang. Mboten guyon iki ampun guyu ayo. Mboten, Kang. Sampeyan kok arep merenges. Mboten, Kang. Niku ayo. Wah, sampeyan niku senengane kok aneh-aneh ra. Niki perkara ora digawe sepele lho, Di. Niki kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mangke menawi ngantos kula mangsulaken jejabang lajeng kula mangsulaken Dresana dados judunipun Janaka, Dewa Srani badhe nglalu. Nek cara kula mbok ben nglalu. Oh anak kaya ngono kok. Wah, nggo ngapa? Ngopeni anak sing salang tunjang rebut dujung pakartine. Saking soring dramaan. Kula suni prisa, Dik. Kula caosi prisa, Dik. Nggih, suwuni napa caosi? Caosi. Kula caosi prisa bilih swarganipun tiyang sepuh menika nek iso nggula wentah anak bangun miturut karo wong tuwa, anak iso njunjung derajate wong tuwa nek pakartine anak niku sarwa becik sarwa apik. Ning ngarep anak iki anak wong dadi anak sugih, iso munjung engko gajah saben dina paribasane karo wong tuwa nek pakartine mrosal bedugal sak penake dhewe niku dadi pancatan wong tuwa angok-angok wonten ing neraka jahanam. Nuwun sewu contonipun inggih putra Dewa Srani menika. Nalendra muda sugih, wah putrane Sang Hyang Jagat Grinata. Ning pakartine sak ngisoring dramaan, wong sak donya do ngrasani anake sapa to kaya anake sapa? Anake Bathara Guru, anake Bathara Guru, anake guru kok ora diulang ki guru apa? Guru matematika lan sak piturutipun. Sami ngraos elek awan kalian panjenengan. Kakang Narada, menawi samenika ngaten kemawon. Pripun? Kakang Narada menawi mboten rujuk, mboten mathuk, monggo. Kakang Narada badhe lereh anggenipun dados dewa, kula mboten menapa-menapa. Kula aturi lereh anggenipun dados dewa ning mboten kenging mapan wonten ing kayangan. Lah, dalah. Wes kepanjingan jiwane iki iblis. Woi, kepanjingan jiwaning demit, kepanjingan jiwaning setan. Nggih, mboten napa-napa. Kadewatan kula konduraken. Wiwit dinten iki kula wis ora dadi dewa, kula tak mudhun ning jagat mangrasake nenek apa-apa. Wanodya Yatama ngambar arum
Ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika Kakang Mbok ya wis ora usah dadak kowe wa kabeh iki pancen wis dijangka dening Dewa Srani aku pancen ora bakal duwe kekuatan yen to ora nyuwun pitulunganing Sang Hyang Jagat Girinata mongko kowe ngerti dhewe to Kakang Mbok Sang Hyang Bathara Guru ki wong tuaku kowe Sudarmaku aku adol kalian Sudarmaku nayogyani wis ora ana ingkang ngungkuli marang panguwasaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah mula kowe manuta karo aku ndok lalekke Janaka Bagusa ya aku ora kalah bagus upama nggon mukti dadi bojoku mangane dadi bojone satriya aku ratu lho Kakang Mbok aku Nalendra kowe arep njaluk apa keturutan kowe arep urip cara piye keturutan yen perlu kowe arep kekemul brana picis tumpuk mati timbun-timbun pitung turunanmu lan aku ora bakal kentekan Kakang Mbok Dresana Dewa Srani yen perkara nggon ukuran bagus panjen aku percaya kowe mudha tur bagus dasare sugih derajat lan pangkat nang aku tak takon karo kowe apa ukuraning wong tresna nganggo lambaran merga rupa bagus apa ukurane wong tresna nganggo lambaran brana picis sing akeh lan derajat pangkat sing dhuwur ora dudu kuwi Dewa Srani ukuraning wong tresna kuwi eneng ati ora perkara dumeh ketunggon derajat pangkat brana picis iso seneng atine iso nandhang kabagyan durung karuan bisa uga merga kakehan derajat pangkat kakehan brana picis uripe ora bakal iso tentrem tansah ngrasakake rasa durga ngongsongso kuwatir wasumelang lan sak piturute nanging nadyan to aku mung sumandhing karo Pangeran Janaka ora sumandhing wujuding Nalendra nanging kabagyan ingkang ndak rasakake persasat sundul langit mula pinter nggonmu ngulir budi mula pinter nggonmu metung-metung kelawan kahanan urip pinter nggonmu ngonceki karo wong kan nglakoni urip ana ing alam padang bagusmu bagus sugihmu sugih nanging nuwun sewu lho Dewa Srani kowe wong goblok kowe wong bento kowe wong pengung Dewa Srani iblis anak kabeh ayo tak paksa dadi bocah urung wancine lair tak jukuk saka mbah garba bareng kasiring samirana lah kok kruget iso urip merambat tak bopong kok arming mrono wae tobat panggemu aku ki baby sister apa sing tukang ngomong kowe apa piye sak penake dhewe ora kowe anak Dresanala katutan karo Janaka tobat mula ora beda karo corekane sing lanang baguse ora beda karo bapakne ning upama kowe urip kowe mesti bakal bebeda bebrayane anakku Dewa Srani karo Dresanala jabang bayi jane aku ora mentolo ning kudu kaya kene lelakon iki kudu mbok sandhang tumungkul apa mong akasa ibumu Pertiwi aja ngluputke karo aku mung sadrema nindakake lan aku mung sadrema mbelani karo anakku si Dewa Srani kowe rak cemplung ning kawah Candra di muka mbok dadimu sing wigati kowe tekaning pati ya jabang bayi
kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas baliwur iki sapa lho kita durung wanuh lan panjenengan ulun kowe sapa ulun Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Bathara Guru miturut kabar miturut alok ing para dewa ing padha tak pulasara jare dewaning dewa kuwi pukulun Bathara Guru dasar kepara nyata kita sapa aku wis anggeni apa sababe kita ngamuk ana ing kayiwangan merga dewa tak takoni wong tuaku ora padha mangerteni lah saiki gandeng aku adu arep karo dewaning para dewa yen ngono kuwi sembaning para Jawata dasar kepara nyata aku takon karo kowe takon apa bapakku sapa ibuku sapa lho bapak kita sapa ibu kita sapa ulun mboya mangerteni lah terus paedahe apa kowe dadi dewaning para dewa? Mongko dewa kuwi ngerti mobamu sing titah. Lah kok dadi kowe tak takoni wong tuaku kok ora ngerti, ibuku kok ora ngerti. Lah terus saiki gunane apa kowe dadi dewa? Yen ora ngerti ibuku karo bapakku ora pantes kowe dadi dewaning dewa ning kayangan Bathara Guru. Bareng aku muni ngono lah kok jedar-jeder metu saka awakmu. Wujuding kilat tatet nyaut ning angganing wisanggeni. Ning aku kok ora krasa apa-apa. Iki apa? Guntur geni guntur angin. Ingkang mesti kudu nglebur kelawan jeneng kita. Nanging lah kok dadi elok. Kita ora apa-apa tumama sarta ketaman guntur geni guntur angin. Wisanggeni kita kuwi panjalmaning apa? Ora sandadake yen gunem tanpa guna. Ora iso ngandani bapakku. Mongko kowe wis budidaya mateni karo aku. Kosok baline kowe sing tak sirnake Bathara Guru. Katinetraning ngungkara apa Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Kresna Luntamba wanayat pangestu Lun Tampanana kula pun dinggo jimat guru ngaturke bekti ku atur Werkudara Luntamba wonten menapa Pukulun dherek paduka mlajar-mlajar sumengka tindak paduka sajak anawung wigatos menawi dipun parengaken kula cumadong dawuh Kresna ulun nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Kayangan bubrah slangkrah diamuk sawijining nom-noman kang aran Wisanggeni. Ngupaya wong tuane bapakne sapa, ibune sapa. Ulun mboya bisa ngandhakake wekasan Wisanggeni mutha-mutha lan panjenengan ulun. Ing atasipun paduka menika dewa kok kawon kaliyan titah. Wisanggeni ulun tamani guntur geni guntur angin mboya tumama. Sajake pancen wis rangkep kasekten ing Wisanggeni wae dalah kok nyolowadi temen. Monggo latri papados papan ingkang sekeca lenggah. Mangke nom-noman menika kula ing badhe mapangaken Pukulun.
iki apa nom-noman sing oyak-oyak Sang Hyang Jagat Girinata? Dasar apa nyata? Kowe sapa? Aku Nata Ndarawati. Sing dhuwur sapa? Wah, aku Werkudara. Ora aku sik nggir. Cah bagus. Lah wong mung ora takon lawan Sang Hyang Jagat Girinata perkara bapakmu sapa, ibumu sapa. Sang Hyang Jagat Girinata ora mangerteni lan ora bisa nuduhake lah kok dadi kowe ngamuk ana ing kayangan, ora peduli. Gunane apa dewa-dewa mapan ing kayangan? Takoni karo titahe ora iso wangsulan. Terus kawas kitaning dewa kuwi dienggo apa coba aku tak takon. Terus kepinteraning dewa kuwi dienggo apa? Jare mangreh para titah, ngerti moba musi ing titah. Mesti wae nek ngerti moba musi ing para titah, ngerti musi ing wisanggeni. Aku ki lair saka gua garbane ibuku sapa, bapakku sapa? Lha, Rudara. Iya. Sajae pancen bocah lantip ora sah dadak kanggo bocah lantip kon deplok ndase tak deplok. Pecece. Pecece iki apa? Mripate mendelik le omong. Mecece kok pecece. Wah, ya wis dialeke dhewe-dhewe. Ora san dadak kowe nyaruwe karo tembungku. Kowe gelem mendha apa ora? Yen aku gelem mendha, kowe tak ngapura. Yen aku ora gelem mendha, lah aku sing nyerake karo kowe. Kok sik to? Bathara Guru wae wedi karo aku, kalah karo aku kok meng kowe titah padha aku Prabu Kresna. Kowe ngejawab apa tak ladeni? Wah, tiban Jata Cakra pecah siramu. Mangke riyen, Ndara. Aja mbok pisah, Kek. Aja mbok pisah, aku ora wedi. Aku ora wedi mungsuh Prabu Kresna. Jarane arep nibani lek cakra. Sanes lek cakra. Senjata cakra. Senjata cakra. Aku ora wedi. Kusik iki rak Semar to, nggih. Lah kok dadi kowe menging aku mateni bocah iki luput tumraping jagat lan tumraping kadewatan. Ning mangke riyen to nek sampean mateni larene iki sampean getun. Lho, sambung rapete apa kok aku getun? Sambung rapete apa kok aku getun? Mangsa wangsik to. Ayo. Niku. Ngopo? Lho, mangsa wang. Aduh. Sampeyan nek mateni bocah niki sampeyan getun. Sebabe niki anake aja guyon lho Semar. Ketemu pirang perkara. Kula sing iso nyejarahke ning butuhe kula iso matur nek niku anake. Lho edan nek mboten edan. Niku tenan. Sapa Semar? Aku dikandhani. Wah. Malah narik suweng. Nyopet. Kula nek ming suweng kaya ngoten niku duwe. Wah, apa iya? Iki sapa kek kok Niki Pakde. Lho. Pakde kakangne bapak. Lah, yen ngono aku tak takon karo Pakde wae. Ampun, nek takon iki tenan pun ngerti. Sing dhuwur nika ya Pakde. Ning sampean kudu takon Bathara Guru. Arepon niki wis ngerti bapak ibu sampean ning kudu takon Bathara Guru. Mergo niku nggih srana ngapokke Bathara Guru le misahke wong tuwa sampean karo sampean. Wah, mati dening aku Bathara Guru. Lah kok dadi kaya ngono kanane kae mengko ora karo-karuan lho Kakang Semar ben. Ula sing weruh lelakone bocah niku pancen disia-sia tenan. Pun kajenge sampean mboten satumu-tumu niku tak rampungane. Aku pasrah karo kowe. Dewol, aku pasrah karo kowe. Nggih.
Wala Sang Arjuna semuanya kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh. Ya ngono kuwi critane. Ayo jeneng wong sing keblinger nalare wis ora bakal iso gagas perkara bener lan becik. Iwang Prasti Bathara Guru muja karo kekarepaning Pandya Betari Durga. Anakmu sing ana kandhutan dicolong karo Betari Durga. Supaya Dresanala bojomu ora katon gerbini, pamrih men dipek karo Dewa Srani. Ngono kuwi, lah nek kowe kita goleki anakmu mbok tekan lak-lakaning naga persasat kekalangan Idri Jagat ora bakal ketemu. Aduh, bukulune wis ora ada. Wis ta, percaya karo aku. Sing sapa mbibiti ala wahyune bakal sirna, sapa sing becik bakal ketitik. Perkara anakmu mengko gampang, ning bojomu slapetno dhisik mergo bojomu dipondhong karo Dewa Srani. Kakang Narada. Kakang Narada, kula sampun kapok, Kakang. Kula sampun tobat lampan menika, Kakang. Kula nandhang kalepatan. Saiki lagi krasa. Kakang Narada kula nandhang kalepatan. Kakang Narada kula nandhang kalepatan. Mau mikir apa to kowe? Kayangan risak dipun risak lare nami wisanggeni. Ya mesti. Arep panjenengan menika dadi dewa nek pakartine ala, mesti nampa soting Sang Gusti Akarya Loka. Panjenengan kudu eling, Panjenengan menika ingkang ora nitahake titah enten jagat, ning kinarya niti priksa. Panjenengan menika utusaning sing gawe urip. Dados pangaos panjenengan menika tasih wonten sandhaping Gusti Akarya Loka. Lah kok rumangsane iso ngakahi jagat menika terus pundi? Ayo ora iso panjenengan mesti nampa dosa saka panguwasaning dat kang murweng dat. Inggih Kakang. Kula dipun oyak-oyak lare nami wisanggeni. Mangke panjenengan badhe ngertos babaripun di Padi Guru. Bathara Guru aja ndelik. Kowe aja ndelik. Kowe ndelik nang mburi genthong. Tak pecah gentronge kowe tak pateni. Wah, pancen bocah ndugal kewarisan tenan. Kakang Rada lare menika tasih mbujung kalian kula. Inggih, kula ngertos. Ayo, arep piye kowe? Mergo nggone disia-sia nalika ana ing kandhutan nganti tekaning bakal diobong ning Kacandra Dimuka. Manikmaya wonten timbalan. Ayo ulun kanthi manjing kayuwangan, pradata kayuwangan ingkang bakal matrapi paukunan lan jeneng kita. Mergo kelumputan kita wis ora bisa diapura meneh, Manikmaya. Iki sapa? Aku Bathara Antarada, ulun Bathara Antarada. Oh, Bathara Antarada. Ya. Lah terus wigatine, ulun yang bakal njlentrehake wong atuwa kita. Kita kuwi putrane Raden Janaka. Metu saka guwa garbane putri utawa widodari saka Swargadahana ya kuwi Dewi Dresanala. Lah saiki bapakku nendi, ibuku nendi? Kowe mlayu wae ning negara Tunggul Malaya mengko ketemu karo wong atuwa sak kloron ya Wisanggeni. Kepiye saiki? Kowe arep balak kekarepaning Dewa Srani ora ana ingkang bakal menehi pengayoman karo kowe lan bebantu karo kowe. Ngibarate aku yen gelem tumindak kasar kowe tak ruda paripeksa kowe ora bakal bisa nglawat Dewa Srani. Paribasane kowe ndumuk sandang aku tak obong sandang aku. Kowe ndumuk kulitku tak beset.
Aku ora sudi dijamah menungso kaya kowe. Wah, lakon tak rudha paripeksa. Wah, mati aku. Kakang Janaka. Ayo yen pancen kowe arep ngrebut karo bojone Janaka tembungan ngalno dadamu ora meringkus kaya bayi wingi sore kowe nyolong Dresana kowe nglimpe karo Janaka kowe njaluk pitulungane gerangamu Sang Hyang Bathara Guru nadyan Janaka mung jalma wantah yen wis kaya ngene aku ora wedi karo sapa-sapa ayo kandhakno wong tuamu Kakang Janaka aku kleru aku njaluk ngapura isih ketok ning paningane Janaka tak uwek-uwek raimu terus Dewasa. Wah, mati ya. Aturaken panuwun pangeran sampun mbiyantu dhateng kula. Sadurunge tekan swarga dahana kowe kudu siram jamas pitung sendang. Aja nganti awakmu kelepetan regetaning Dewa Srani. Wis dikapake. Kirang dipun menapak-menapakaken nyatane disenggol ya aku moh. Mokal nglakone ora eneng wong kok tanpa disenggol. Tenan mbok ya wani mati aku. Wis. Ngono kok sujana ya. Nek dibandingke sampean iku disenggol wong pira aku tak takon. Ewadene Ndara Dresana ora tau nesu, ora tau piye-piye. Engkono barang ming di gawa karo Dewa Srani ora dikapa-apa kok sampean wis disenggol wong siram jamas pitung sendang dekul atus ora. Senengane ngono to. Iki sapa, Kek? Sing bagus niku Ingkang Rama. Sapa? Raden Janaka. Lho, iki bapakku Bapak Janaka. Nggih. Lah sing putri niku ibu sampean dicolong saka kandhutan ingkang ibu kali Bathari Durga niku. Umur 7 sasi. Gong, tak tembeling sinamu lho. Iki lagi wigati kok nggo tekek tekan kene. Kesayang aku Tru. Oh, tukak ora. Waduh, yen ngono Bapak Janaka kuwi bapakku, Ibu Dresana kuwi ibuku. Iya, pisangan. Oh, Bapak Kanjeng Ibu.